Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalian kula Ibu Sandra ing pelajaran basa Jawa. Ing semester setunggal materi babagan kapisan inggih menika diwiwiti saking ulangan setunggal lingkungan hidup. Acuanipun KD 3.1 inggih menika ngidentifikasi, memahami lan nganalisis teks non sastra. Tuladhane berita, artikel, laporan lan sak piturute. Kanthi cara lisan utawa tulis. Subtema ingkang dipun kaji inggih menika tresnani lingkungan hidup. Sedaya sampun mangertos bilih alam lan saisine minangka anugrah saka Gusti Allah tumrap manungsa. Lan wis mestine manungsa kudu bisa tumindak wicaksana jaga kalestarene lingkungan lan ora ngrusak lingkungan. Supados napa? Supados sedanten lingkungan bisa jinaga kalestarene. Amarga manungsa ora bisa adoh-adoh saking lingkungan hidup. Nanging tasih kathah tuladhane lingkungan ingkang boten saged dijaga kalian manungsa. Dados wana kathah ingkang rusak lingkungan sekitar papan panggone manungsa urip kathah ingkang rusak utawi boten saged dijaga. Ing materi setunggal menika kita sedaya bakal diajak nyinaoni lan nganalisis memahami babagan lingkungan hidup menika. Monggo saderenge mlebet materi sedaya monggo mirsani video sak mangke.
mirsani kalih video wau nggih lan sampun saged bandingaken video nomor setunggal kalian video nomor kalih. Saniki damel tugas monggo sedaya damel laporan arupa gatekake kahanan lingkungan piyambak-piyambak, lingkungan sekitar griya mawon pun tebih-tebih. Lajeng tugas dikumpulaken arupa laporan ing